Time is angon, wayahe angon. Langsung kliak-kliak mayu marani. Begitulah cara memanggil kambing. Tak sepilno kembang unik. Nah, iki kembange unik. Nglolor warnane biru-biru. Piye ngono lho. Nah, kuwi godhonge telu. Nah, kuwi biasane kembang iki akeh nglolor ning pager-pager ning uwit-uwit kaya mengkono kuwi lho, Kang. Nah, kuwi iki akeh iki padha nglolor kembange warnane biru-biru. Piye ngono. Nah, tak pekno ya, tak pekno lho, tak sepil ya. Engko bentuke nek unik, apik jan mengingatkan sesuatu. Lali bentuke ning ingat rasane. Nah, iki lho tak pekno loro. Nah, ya toh, mirip sesuatu kembang iki. Warnane biru, tengahé putih. Lah, ning tengah-tengahe iki lho, Kang. Persis. Loh, kaya anu ya, Kang ya. Wis pokoke persis lah, Kang. Lah, kuwi. Nah, ya tak zoom iki lho. Nah, mirip toh. Apakah Anda ingat akan sesuatu? Lali bentuke, eling rasane. Ngono Kang ya iya. Nah, iki dhisik mangan dong mentara. Iki oke kembang ngono kuwi. Diomongi kok kuwi jenenge rada rusuh lho, Kang. Ngono Kang ya iya iki langsung menuju ke tanah lapangan. Nah, ngedus ning lapangan. Nah, iki oke. Godhong mentarane. Ya. Kang ini rada banter iki kan. Iki godhong mentara tok iki lho. Sing dipungges-pungges sing ngene iki. Yuh, dus mbuwup wis iki. Ya, kayak gini lapangannya cuantik sekali. Nah, kuwi mbahe sapa kuwi mangkat ngarit. Nah, godhong mentarane wakeh iki. Wes Kang ya iya iki. Angene rada banter iki. Selak mendung Kang deng trali ranggawa arit yang dipungges hingga tani ya. Tinggo makan. Jangan lupa subscribe, like, comment, dan share channelnya Cukang Ngarit.